Wis seminggu ninggal aku. Rasane kaya 7 tahun. Nyanti glondang-glandung dhewe. Kempul ya urung mari. Ya penak to won ning kono won. Won. Ngombe ya. Gawake iki. Dinanyep ya. Muga-muga kowe ning kono penak ya Won ya. Aku nek kelingan kowe Won. Aduh. Tang ya Won. Won? Aku arwah kliwon. Kowe Won. Tak kancani ya Won ya. Ora usah kowe ana Kancani, Won. kono wae. Tak kancani Won. Aja nyusul aku. Ora Won, aku kur ning kene. Kowe tak kancani pokoke. Ora usah aku Ya. ana kene wis duwe kanca anyar. Lho. Sapa Won? Iki lho kenalke. Heh? Hei, aku kancane kancamu. Sapa ki Won? Iki kancaku anyar nang kene. Wis pokoke gayeng ndi. Iki mau bar tuku es dawet nang kono. Kowe ning kono kabare piye rak ya penak to? Wah, wis penak banget di. Yo Wis syukur. ono rene ngestah. Syukur nek penak kowe Won. Dadi aku tenang Won. Lah Ya. piye kabare bojomu kae? Wah, bojoku apik Won, tapi yo biasane Bojo. nggih kopi kowe. Tak wis ora tau nggih kopi Won. Kowe ngopi urung. Seneng ngopi aku saiki wis ra doyan tak pleto tinggal Won. Wedhusmu kae saiki dadi piro ndi? Wae sesasi Won ya urung apa-apa, urung manak. Cek padha biasane. Ya kowe iki agek ngopo Won? Biasa maca koran karo ngopi-ngopi, karo maca SMS. Kiriman aku wotaku ndi? Lah mosok apa ana HP Won? Apa kono ya ana sinyal? Neng kene ana internet yo. Piye? Neng kene ana internet. Mosok ning jero lemah kok ana internet. Kene iso ndelok YouTube barang yo. Oh. Lah kok kowe ora WA aku Won, kok telepon-telepon. Kotaku entek. Aku ki kangen. Kowe nang kono piye kabare? Aku pokoknya sedih tenan iki Won ra nek kowe. Susah. Metu biasane ning pos rame. Saiki ra nek kowe gek kempul ya keadaane sik kaya ngono kae. Lah kabare kempel piye? Ijik. Alah, wis pokoke ngenes. Rambute jek pirang ngono kae. Pirang piye wong gundul Wah. dijahit sirahe. Lah apa akeh tumone? Lah tiba wingi karo kowe kae. Dadi plontos, wis malah ra bejaji ki Won. Rupane. Lah nek kowe tilak aku ger nganggo gondel ngono ta ndi? Lah ya gur Wah, ora ngajeni aku ngono kuwi. awake dhewe ya gur wong glondang-glandung. Klambi ora duwe kok Won. Wis ngene iki anake sing penting kathokan ya Won ya. Yo, Won, apa? iki Sik, karo mosok Apa sak rasa kuburan sik? loro. Kok kaya ana suara klesak-klesik to. Sik aku curiga iki. Won, apa yo? suarane kok udu kene ya? Oh, Aja-aja iki jane aku Don. Kowe tenan po Won? ngopo? Wah, iki tetep dikerjani aku.
Kowe tenan to. Yo kurang ajar. Kurang ajar ganggu wong. Won aku dikerjani won. Ya wis ya. Wis ngono wae. Muga-muga kowe tenang ning kono. Betah. Kita tinggali duit. Tunggu tuku kuota ya. Ning kono gen iso telepon karo aku. Wis ya. Muga-muga untuk nggon sing apik. Wis tak mulih, sok tak moro neh. Resi kuburamu. Dadah kliwon. Weh, sik. Aku mau lari rong ngambuk. Wah, jan. Sik ya, Won, ya.